Ayo. Ayo kilo. Mie disalep mie. Ayo niku. Le budet sik iki. Mabuk. Nah, ini tuh. Ayo Met, salam semet, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Met, senajan sore ini iki sih Luar rame. biasa. Alhamdulillah, berikan tepuk tangan yang meriah ya. Dan juga kami awak dewi dijak iki Turangga Jati. Ditungakno. Muga-muga masyarakat ini sehat selalu, Tentrem lancar aja. segini jatilane sang serame. Kompak. Aja lali nangga Bang Brongos kok dhewe. Kowe tok aku ora. Jagreane kowe. Lah yo. Acarane napa Mas Andes? Acarane ora roh. Ora. Acarane apa? Suka-suka. Gelar budaya luar biasa. Jos Met ya. Luar biasa, Ya wis, kowe. Arang ak dhewe iki karang wis wektune sore gak dadi barang. Heeh. Aku asli nyanyi. Wan iki kok ngene kabeh, Des. Iki apik, cilik iki rada gede. Iki. Sing mencrut lambene kuwi. Kuwi pemain MMA kok. Kowe termasuk kaya nek Dracula. Wih, ngeletak. Oh, ampun, Bang. Oh, Pak Lampir. Hampir. Yo. Kanjeng Mami, monggo. Cek. Ya, sampe kabeh ade sing nyanyi Mas ya. Ya, oke. Rale sik. Ya. Rumangsane wong Brongos ya. Apa pancen? Ayo. Sik. Hei. Gopop. Galak. Aku tak gajal ral sik sepiro Ora. gulune nyadak. Lah iki kon joget ngene. Iki jenenge malah ketok. Hop, potong kowe jikom ngene. Wetenge gedhi. Silite gedhi. Oh, iki butuk. Oh ya. Oh, iya, Ayo. toh. Meseme merep pirono? Cangkeme sing dawa ngene. Des. Mambu lencong dong. Kapon. Ya. Iki wedak. Iya. Ora nyono. Ora ngira. Gandrungi, men. Kowe medhot. Ayo kowe karo kowe. Ayo macet tidu aja. Taline asmara asik. Tresnaku kang ayo. Antil iki. Tulus suci. Rambut jaga cepet iki. Malah beblejane. Tak warai kene, men. Tak warai. Oke, kene. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senajan napotro ning ati nanging aku ra iso jati. Lilo atiku wis lilo
Iya. Wes ah. Zamane wali songo gambar Yakobo agama Islam ingkang mulya gambaran ing tanah Jawa liwat setilan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya elinga kang maha kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat haji lamun kakuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa samane wali songo gambar Yakobo agama Islam ingkang mulya gambaran ing tanah Jawa. Sampun, oh ya, ayo cok, penarine. Monggo, ingkang salebetipun kalangan, kasuwun medal yang berada di dalam kalangan